Tidem jroning panangkilan semune kawuryan wigatine karsa Sri Duryudana Prabu Sagung ingkang pinarcayan Sang Nata among wadyagung yogyane mereka tongton rahar sani roha mangku mring wadya santane kang miyawara ing karya suka pirena sang Prabu Dering tengu Prawopaduka Koko Prabu Baladewan Paswakan Agung Negaring Astina keparenga ngaturaken pambagya panakrami saha suming pangabekti kula
konjuka wonten sandhaping pada paduka duh Koko Prabu. Yayi. Rarjati sowan kula. Kula tampi pambagani Yayi Prabu Duryudana ingkang permentah. Dat kakaluaken ing lungaya rumeket ing Wardayamah ana bawa leksana. Udya astanipun Kakang Kunjuka jengandika Yayi Prabu Duryudana. Sangeting panampi kula duh Koko Prabu. Kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimpat. Sih pangestu paduka duh Koko Prabu Baladewa. Nuwun monggo. Kula aturi nyekecakaken ing paduka lenggah duh Koko Prabu. Nok Yayi ngestokaken dawuh. Sampun boten kirang sekeca. Prabanipun Kakang Abiyantara wonten Pasawakan Agung negari Ngastina ngestokaken dawuh Yayi Prabu Duryudana. Senadyan kula pun durna dosinipun ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandhaping pada paduka Prabu Baladewa. Bapa kula tampi. Budya astawa kunjuk jengandika Bapa Pandhita Durna. Kula cadhong tangan kula kekalih. Kapundi wonten mustaka mugi dadosa jimpat. Biak padhang pindha wulan purnama rasing manah kula. Sasampunipun anampeni rawuh paduka Koko Prabu Baladewa jalaran saderengipun paduka rawuh kawontenaning negari Ngastina peteng dedhet limengan upama Cinandra pindha matswa kelem ing Panciratri boten wonten ular ing ngakarya padhang tanpa beda patrapipun taruna ing kandhuan gandrung asmara kedadak kapadaning sih awit saking rawuh paduka Koko Prabu Baladewa. Ola tala. Semanten anggen jengandika ngluraken dhateng asmanipun pun Kakang ing Mandura. Kejawi wedharing sabda prapanipun Kakang kang sinugata olah manis. Sinu baging tata krama kang sarta linu biran ing gegujik. Denging panon tanpa pami. Wujudipun pakurmaten kang kasugataken wonten Pasawakan Agung duh Yayi Prabu Duryudana. Saged anggen lumakarti awit ngenget-enget dawuh kang sarta piwucap paduka duh Koko Prabu Baladewa. Ola tala. Yayi. Lajeng menapa sababipun? Nalika semanten nebaken awala wonten negari Mandura menawi tanpa pepalang. Kang sarta tanpa pambengan pun Kakang tinimbalan seba wonten negari Ngastina Yayi. Menewonten sandya sutaning panggalih sayogi kawedharing kathah parenga kula nderek ngraosaken Yayi Prabu Duryudana. Monggo kula trimat singin paduka lenggah keparenga badhe kula jatosi jatining Pasawakan. Non kestokaken dawuh. Palugon laguning lekas Lukita linuting kitung kadung kadereng amomong memangun manah rahayu ayo ana tan agolong gumolong manatu para
karenane ora mangapus nuwun Yayi. Menawi wonten sandya sutaning panggalih sayogi kawedharengan kathah. Keparengipun Kakang ing Mandura kepareng nderek ngraosaken Yayi Prabu Duryudana. Nuwun duh Koko Prabu keparenga kula matur. Menapa ta sababipun paduka kula rawaken wonten negari Ngastina jalaran jagat sampun boten wonten wujudipun pepundhen. Wujudipun sepuh ingkang sembada kula suwuni wujudipun ego pratikel kejawi paduka Koko Prabu Baladewa. Mila menawi wonten bab ingkang dadosaken ribeting manah kula tartamtu namung Koko Prabu Baladewa ingkang kula suwuni wujudipun ego pratikel mila paduka kula rawaken duh Koko Prabu. Yayi. Sagadring manah sakadaring lampah. Sayektipun Kakang Biyantu. Kersanipun Yayi Prabu Duryudana. Magepokan wontenipun lelakon ingkang nepak bun-bunan kula. Ngilani dada kula. Titi wanci punika adhi kula para Pandhawa kepareng badhe bangun Candhi Sapta Harga ing mangka Koko Prabu. Kula menika kadang kapenah sepuh mesteripun badhe nggadahi ayahan menapa kemawon langkung-langkung magepokan lan babagan keturunan babagan tiyang sepuh mesteripun para Pandhawa nyuwun idi palilah dumateng Prabu Duryudana namung kasunyatanipun babar pisan boten aweh kabar dhateng Astina. Boten pamit kertos-kertos sampun pacak baris mapan wonten sawarga. Mawi wujudipun beteng ing pangasam ngantos wonten pawan ingkang ganggu damel kawontenanipun para Pandhawa anggenipun kepareng badhe mbangun Candhi Sawarga. Menika ndadosaken runtik ing manah kula. Mila angkah kula Koko Prabu. Kula nyuwun iku pratikel dhumateng paduka Pandhawa ingkang tumindak nyimpang saking anggring kotaman nilar dhateng kasusilan. Prayoginipun kados pundi Koko Prabu Baladewa. Yayi. Inggih. Sagadring manah sakadaring lampah wontenipun pun Kakang Biyantu. Kersanipun Yayi Prabu Duryudana duka awon, duka sae namung. Bab niku kepareng kula badhe matur wonten ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana iguhipun Kakang ing Mandura. Boten sisip menawi Yayi Prabu Duryudana kadang sepuh tumrap para Pandhawa namung menawi babagan angkaipun para Pandhawa niku kepareng badhe mbangun Candhi Sawarga menika angka ingkang sae. Turta mbangun candhi menika mbetahaken ragat ingkang boten sekedhik ngrawakaken pinten-pinten narendra ingkang dados srawunganipun tumrap para Pandhawa. Mila pamprayoginipun Kakang menika kepareng monggo Yayi Prabu Duryudana kepareng jumurung angkaipun para Pandhawa. Nadyan to Pandhawa mbun dadak nyuwun palilah boten pamit dhateng Yayi Prabu Duryudana namung prayoginipun kadang sepuh wontenipun jumurung dhateng kadang anom ibaratipun anak polah bapa ingkang kepradak. Menika mangke bab runtik ing panggalih dipun gagas dening Yayi Prabu Duryudana wekasan badhe nuwuhaken wujudipun pasulayan
Karena raos mboten timah salebeting patos ya. Mila menika monggo kula trindhar atur kula. Prayoginipun Brayating Kurawa dumugi wonten Gunung Sapwarga mbiyantu kersanipun para Pandhawa. Ko Prabu, nggih. Saged kula tampi. Namung mawon menawi kula pribadi kepareng badhe jumurung dhateng para Pandhawa namung nyatanipun sakderipun kelampan babar pisan boten wonten rembagan lan kula pun Duryudana. Kula tetepaken kula boten sarujuk kepara tumiba kosok balen angkah kula wujudipun Gunung Sapwarga badhe kula leh kula boyong kula papaken wonten alun-alun negari Astina. Menika srana anggen kula budidaya mriki gagar wigar tanpa karya para Pandhawanipun pareng badhe mbangun Candhi Sapwarga. Rasing malah kula boten trimah pendak-pendak Pandhawa menika damel jalaran ing pangkah wonten wujudipun pasulayan ing antawisipun Pandhawa lan Kurawa mila menika. Lakan kemawon kula dene saged nampi dawuhipun Koko Prabu Baladewa. Kula aturi jumurung bilih titi wanci menika pareng badhe kula leh wujudipun Gunung Sapwarga dimen gagar tanpa karya para Pandhawa. Paman Sukuni wonten dawuh. Candha kaliyan angkah kula. Nggih, menika prayogi. Ndadosaken pengajaran tumrap para Pandhawa anggenipun nepak embun-embunan ngabangi kuping ilani dadane wong tuwa. Ing atasar mbangun Candhi Sapwarga kok ora njaluk palilah karo wong tuwa niku jenenge ngremehke kalian wong sepuh. Monggo prayoginipun kula jumburung dipun leh Candhi Sapwarga dhateng alun-alun negari Ngastina. Saged pengrawit mawon cekap menika. Bila menika Kang Prabu monggo kula dijumbrung dhateng angkah kula kepareng badhe murungaken sedyanipun para Pandhawa. Sri Baladewa Narpati Dewi Nareswara Kresna sakalangkung tresnanipun ngantos purna. Sabdane Prabu Drutada ketungkok gegering japa pratane Begawan Drupada ingkang miyak kang samaseba tematik dem kang samya anangke. Sakalangkung tresnanipun marang ya panon jinawi miat langening kalangwan Aglar pandamoncar dina lerok kunang surem sorote tan padang
kasor lan pacari purnaming gekono kolem mawi limut kalamatan jroning alam kanyut saknyatane iku kanyatan kaki se tine yen tan emo sayekti tan bisa momor